Ih, wong iki jajan. Ning endi wong malah kabur aku sing dipakakni malahan. Dan piye nasibe wong wedok kene mau? Walah lah kuwi wong iki. Aduh. Ih, wong iki jajan. Wong ngerti diseneni wong kok malah kabur, aku dadine sing kenekan. Aduh. Jarene wis tembung apa? Lah wong tembung. Tembung iki tembung. Malah diseneni darani nyolongi bendino padahal ya ora. Mambengi tembung. Kapan? Wong Mambengi. Salah ngapusi aku ben aku gelem dijak ngarit. Wong kok piye malah aku sing disenen-seneni karo wonge malah kabur. Ora gelem ngadepi masalah. Dhek dhewe sing salah malah pakakne kancane. Ngene iki aku sing kena. Piye jajal? Hah, piye? Tembung kok. Alah, tembung-tembung apa? Tembung-tembung apa? Aku mambengi tembung. Kapan lekmu tembung? Mambengi. Wong yo nesu-nesu. Mas aku mambengi cetok aku karo wong. Masamu apa? Aku mambengi rumah saku wis cetok karo wong iki. Endi? Wong kok gak terus piye kae? Aku malah diseneni. Wis wong gedhe dhuwur. Apa iya? Wong ngeri. Untung aku ora dibrakot karo wong iki. Sampai aku dianiaya piye jajal, malah ndelik. Ora tanggung jawab belas lho rumah saku. Ngejaki ngarit bahasan konangan tembung aku kok. Tembung kapan lek tembung? Aku wis tembung lho mambengi iki. Alah, mau bangi endi?